Nah tuh, tak omongi Bu Paisah itu wis wayah 40 tak ternyata mak preh rewang-rewang ya. Ora gelem. Pilek. Iki Bu Paisah iki wayah slametan ibuke kae lho. Dadi Ripna tuh rewang ning kono sesuk ngaji ning kono. Rewang ya Mak Rim ya. Tak. Takon ae. Panggan. Mak Rim delon ngejak jagung bayu iki tak omongi. Tak terene Mak Bre, wang Mak Bre. Masa main ngampar, wang ngampar. Rewang maraya apa? Ngampar nek rencana aku. Nek celana. Ki endi lho sing ngompol? Kita. Mosok lho. Lah kayak apa selamatan ibumu lho. Tuh, belah wedhus. Ngene Mas Rohman, ngene Mak Bre. Tak terne ya. Mah gelem. Ora gelem, lah nyapa ora gelem. Cerita aku. Endi sing pilek? Kita. Tak ombenane Promak. Heeh. Yo tak ombenane Promak tak terne ya. Terne ya. Mama. Lah geleme nek ndi? Ngene. Ning kene. Ning kene omahe sapa? Nadim. Rono ndang ya ayo ngono Mak Pre ya. Ngono Mak Pre ya. Mah. Gelem. Nah tuh. Lek celuk piye? Gelem. Terus Mak Pre wayah selamatan lho. Yo, Nduk. Tak terus numpak ninja yo. Nggih ninja. Ora gelem kok asem tewe. Kok mekok-mekokne aku lho piye lho ya? Teh, Bu teh. Kok malah mau mekok-mekokne aku lho ya? Bu teh, Bu teh. Ora gelem pekok asem tiwul ojek kaya ngono lho ya. Walah. Teh, Bu teh. Yo, gek rewang yo. Mama. Rewang ngene Mak Pre, ngene kono mbleh wedhus. Ndang. Yo tak terene numpak ninja. Areng go jajan apa piye ning kono? Usah sesuk, main gelem bisa nak gelem. Tak gelem mergo apa? Jelasno ora geleme nyapa. Lu dicano. Oh didianu. Sapa sing anu? Sing anu sapa? Anu syukur. Anake syukur. Gek kapan lo ndemok ki ora tau enek sing anu kok. Anu syukur. Rewang, ngene Mak Pre. Ngene Mak Pre. Masih sesuk. Gelem. Saiki budal ning kono repot. Diwangi. Rono tak terne ya, ngono Mak Pre ya. Nyapa ngene karo guyang-guyang. Ayo. Ora mekok-mekokne aku iki. Dah, mau aku mau lendetin aku, enggak manut arah aku. Ya, Bang. Kah, ngabang. Nah, masih ke. Duwe bensin nih lah nu. Usah apa terus apa dah. Kita tak ya, numpak numpak ninja. Ini ninja nih bang. Ini kono kan? Yo, tak tere Mak Pre ya. Lah rewang, lah waya selamatan ibu ya. Gelem. Ora gelem, nyapa kok ora gelem? Keju. Keju, ndi sing keju? Cak donatne ono teng guluku. Rewang ya. Rewang ya. Yo, tak tere yo. Nggo tas apa ora? Enggak usah, sesuk. Ngapusi. Iki tak terne ya. Ning kono repot ku turu kono sik. Kok lek bar selamatan ibumu. Kok rene neh ra apa-apa. Ya. Hah? Masih itu. Enggak sido. Lah nyapa kok ra sido? Yo gak ninja. Ra gelem rek. Ampun aku isan ra gelem bocah. Enggak sido. Enggak gelem. Nani ulon ya? Enggak gelem. Kene engko sana kok ono. Ya. Apa kula nae? Numpak ninja yo. Ya. Ya. Ngono Mak Pre. Ngono Mak Pre sesuk keselamatan. Ya. Aku lunga neh lak norenar beren. Iya Mas. Kape lunga aku. Kok pere nyepak ning kono Mas. Ini ki. Duit mulai yang tamu di sini nih.